seniman sing wadon seniwat kayane mumpuk saya karasa wis kaya ning gone dhewe ning Jawa ya Nduk. Iya. Ya. Niki Bapak Ibu dipersilahkan monggo nomor teleponnya sudah ada kartu namanya di sini. Bapak badhe nyekar monggo. Monggo Pak De. Ning kelakon ya ning kelakon monggo Pak De ning jolo sing papa jumeneng umpama mundhu Tarukmi wong ayu. Oh nggih. Pangapunten niki rada kelalen klepian. Are gara-gara Pak Bagong iki lho. Monggo. Taratam tu tak tu. Minggu kudu sama Cakepane kok malah lali ibarat wong numpak perahu. Nggih. Saking penake nggih, Pak. Lah iya. Lu mampah tanapa gak tegane kambil ijo bejane sing dibojo ning aja loro apa kudu loro. Mboten niku mun biasa. Wis biasa. Tegane yo ngambil kuning. Oh iya. Bejane sing lagi nyanding. Oh iya. Nanging kudu eling, ngono to Mas. Nggih. Mring peparing. Oke. Terus apa wong ayu kok? Temah. Yo, iya bener. Oh, pripun? Diceblokke ning apa? Derek. Derek paketan mawon. Si kucing. Apa liyane? Malah dikenake. Apa ninggal katresnan padha? Mandek mawon, mandek riyin, mandek mawon mangke gantos laku. Oh, mandek ganti. Monggo dipun tutup, Pak. Tamah
piantun sepuh-sepuh ngene iki mbombo jek dong lagu ngene iki. Ngoten. Pamintaku Munio ndang munio nek wani 50.000 lho ayo. Nimas Sido asih atut runtut tansah reruntungan. Gamanmu ning endi, Mas? Gamanmu ning endi? Oke, ana sing teko ya. Oh iya. Sing lagune aneh. Gamanmu no Yuli ora ngomongi. Gaman to. Gaman tak kok kene piye to? Aduh-aduh ora nggo gaman. Ya, gentenan. Jenenge iki jenenge iki ora anu, ora ya kok kagong. tak jimuki. Kawe. Goro-goro Pak RT. Ayo. Ing sarena sawe ngene. Aku nek muni iki rezeki iki sing anu klakepan awet mau. Lah ngapa? Ambo, andano tekonono. Ngapa ki? Datan genggang seremput lamun hadoh caketing hati. Ya. Ayo, oper. Yen cedak yen cedak tansah mulat sida asih Indomimi lan mintuna ayo nimas bareng angayai wajib sida asih ya aku kang setya satu nganti saiki
Cocok karo kahanane ya Nduk ya. Wih, jan elok. Kadang-kadang Mara Tresna ki luar biasa. Luar biasa. Dasare tamune nggih Mbak Nyumili. Ya alhamdulillah. Aku kang setya ibarate kembang Mas. Iya. Panjenengan dadi napane? Ah, nah aku dadi kembang panjenengan dadi napane? aku dadi kimbak anu kumbange. Kumbange? Heeh. Lho kok iso lho? Heeh no. Lah nek kumbang terus ngopo? Ngentup. Ngentup? Iya. Kayak nek ngentup nggon apa Mas? Ya nggon jerone. Kumbange nakal. Kumbange cemplong kayak Mbak Kauni ngono karo Mas Erin. Jan. Nek kowe kembang aku kumbangi terus ngentup. Ngono. Terus dadi kembang meneh. Oh, kok dadi kembange akeh. Kok ngono lho? Iya. Kembang sing iki warnane apa? Putih. Kok putih lho? Lho, lha apa iki? Kuning. Oh, matane. Kok teko kono ta ya? Wong kembang kok ya teko kono. Putih ya, Mas. Oh, putih. Putih. Niki napa, Mas? Abang. Iki. Merah jambu. Oh, merah jambu iki ngene iki. Handi kepa. Ayo manku. Romeng mulan
slambene. Ruming mulat. Patetan. Ruming mulat Prohapsari. Ruming mulat Prohapsari. 3 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 1
ati